lakon penjangkaku kowe saiki. Nek ora kaya ngene iki ora bakal rampung-rampung Patih Gandamara dipulosara karo Raden Arimba. Ora wani males merga dijawuhi dening Sinuwun Prabu Pandhu supaya aja dadi dakdaning pasulayan angger Kurupati. Wonten dawuh. Kurawa dipun dawuhi supados mentang gendhewa. Wadyabala jemparing supados ngranjap ing sami perang menika. Paman, nuwun sewu. Menika Paman Gandamana. Menika pepundhen kula, menika Pepatih Ngastina. Angger Kurupati. Kula tak takon karo sampeyan, sampeyan iki uripe pengen dadi wong sing ora ana gunane apa pengen mukti? Nggih. Kula tak takon, sampeyan pengen mukti apa dadi wong kere? Nggih. Nek pengen mukti manut karepe Suman. Mang tindake. Nek pengen dadi wong kekurangan, pengen dadi wong ora duwe derajat pangkat, mang meneng mawon. Nek mukti mengko kula tak ngrasake dhewe, sampeyan aja meri karo wamuktene Suman. Nggih. Nggih. Mang tindake. Kurawa kan nyekel Jemparing. Gandamara diranjap. Nanging dos pundi? nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Kabeh tumbak anak culke. Sapa ora metu iki? Kok dadi kaya ngene kahanan. Patih Gandamara tak rudha paripeksa tak pulasara. Ora nyono babar pisan. Clorong ing panah lan tumbak saka wadyabala kula kok wah kaya ngene piye kahanane mbuh ra weruh.